Dadi omong saomong sing ana gunane lan sing ana man nggo jaga keruk. Fa au'a rabbuka ilan naqli anittakhidhi minal jibali buyutan wa minas syajari wa mimma ya'risun. Summa kuli min kulli samarat fasluki subula rabbiki dunulak yakhruju min butuniha syarabun mukhtalifun alwanuhu fihi sifaa'ul linnas. Inna fi dzalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi an'ama 'alaina bisihhatil ajsadi wal arwah. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa mawalah. Wala haula wala quwwata illa billah. Amma ba'du, faqad qala Allah ta'ala fi kitabihil karim. Bismillahirrahmanirrahim. Inna iddatash syuhuri 'indallahi 12 syahran fi kitabillah yauma khalaqas samawati wal arda minha arba'atun hurum. Wa qala aidun wa wassaynal insana biwalidayhi hamalatu ummuh wahnan ala wahni wa bisaduhu fi amaini anishkurli wa liwalidayka ilayyal masir. Wa qala aidun mangkana yamuhu khairan min amsih fa huwa rabihun wa mangkana yamuhu sawaan min amsih fa huwa khasirun wa mangkana yamuhu syarran min amsih fa huwa halikun. Au kama qol hadratal kiram, para ngalim, para ulama, alladzina hum warasatul anbiya. Dinangkung wonten ngarsanipun al mukarram panjenenganipun Bapak Ki Munasir, panjenenganipun Bapak Ki Hadi, saha masyayikh kiai lintunipun ingkang boten kula sebat asma karimipun, ingkang dipun mulyakaken Allah lan ingkang tansah kita sedaya cadhong donga saha barokahipun. Wonten ngarsanipun pejabat pemerintah kepala desa sak pangembating praja ingkang tansah minulya, segenap pemuda-pemudi Ansor Fatayat Nahdiyin Nahdiyat kanca banser sedaya kemawon boten kula wiji-wiji hadirin sak monten kathahipun ingkang tansah minulya rahimakumullah. Sareng-sareng amin. Nggih. Rahimah moga-moga melasikum ing sira kabeh sapa Allah Gusti Allah. Dadi nek ana wong ngomong rahimakumullah jawabe amin. Sing dikarepaken moga-moga ulih kawelasaning Gusti Allah. Allahumma amin. Sesarengan kita dherekaken nang lembono muji syukur wonten ngarsa dalem Gusti ingkang akarya jagat. Inggih Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun maringi pinten-pinten nikmat sehingga wonten kesempatan sonten dalu menika kita sedaya saged makem paleman menika papan kedhi sehat wal afiat. Mergi-mergi perkembangan menika tansah beto manfaat lan barokah. Barokah ngilmune, barokah ngumure, barokah rezekine, barokah putra wayahe. Ngaji tambah ngilmune, tambah bagus akhlake, mantap ngibadahe, kasembatan dongane, selamat dunia akhirane, selamat dunia akhirate, ilang koronane. Amin Allahumma amin. Sholawat saha salam kita sakaturkan cukun dan ngarso junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mabantuan tu sapangat pitulunganipun mugi-mugi kita sedaya
termasuk jumlahipun umat ingkang pikantuk sabanget minat dunya hatal akhirah. Allahumma amin. Ingkang kaping 3 minangka timbalanipun panjenipun segenap warga menapa dene kepala desa sak pengembating praja kapuri njangkepi acara wonten ing dalu menika acaranipun peringatan 1 Muharram sekaligus acara hari ulang tahun kemerdekaan sekaligus santunan. Inapa nggih? Mugi-mugi perkempalan menika yektos perkempalan ingkang beto manfaat lan barokah. Allahumma amin. Ibu jenengan ngerti artine barokah napa mboten? Urung ngerti tapi amin ya. Ya, barokah nggih niku bar-babaran roke bengkah. Sanes niku. Sing jenenge barokah ziyadatul khair artine tambah bagus. We artine barokah. Artine barokah tambah sae. Umure tambah wong wingi 49 siki dadi wingi urung gelem jamangah siki dadi gelem wingi karo wong urung apik siki dadi tambah siki wingi karo wong urung gelem sae siki dadi tambah kuwi jenenge baro nggih mugi uripisan ya sing barokah. Allahumma wajalani mubarakan aynama kuntu wa awsani bisolati wa zakati ma dumtu ayya wa baram biwalidati wa lam yajalni jabbaron saqiyah. Resepe wong arep urip barokah, resepe urip arep barokah niki ana papat. Sing pertama wa ausoni bisolah. Wong urip pertama wong urip nang di papan urip arep barokah kuncine nang babeng salat. Mbok tekan Mekah nang kana ing sine ya nusol salat urip to nang di papan ajengan tek ditinggal babeng salat. Sebab kabulane Gusti Allah nyong jenengan kabeh hubungan sing langsung bisa omong-omongan karo sing gawe urip ya kuwe nang ngaring jero ning salat. Dawuh Gusti Allah zaman Isra Mi'raj Kanjeng Nabi langsung ya dawuh Gusti Allah ana zakat ana puasa ana kon tulung tinulungan niku kabeh dawuh lewat malaikat Jibril lewat wahyu. Tapi nek dawuh salat langsung Kanjeng Nabi ketemu karo Gusti. Cok mengkono wong nek agi salat ya gi matur langsung karo Gusti. Iya, wong urip barokah niku salat. Ibu wong kene payen ndek pitik napa mboten? Enggak ada pitik. Ngundang pitik kepripun? Arep dikapakna biasane. Oh timpani pitik kana werna loro ana pitik sing diundang tekan ana pitik sing diundang lunga. Nyong orang ngarani Rika nyong lagi gambarna pitik. Pitik diundang manut banget yakin. Ya pitik saking manut yakin. Wong pitik manuk ya ditukokaken pur dedek jagung. Pak pitik diundang menalung sembelih. Sana ya menung saya meh pada karo meh pada mung pitik ngundange dan nek wong ngundange Allahu Akbar Allahu Akbar. Kira-kira cara pitik akeh sing teka pakai si diunga ya. Ya moga-moga dadi akeh sing teka. Amin Allahumma. Yang jenengan si diundang sing undang sing suarane bagus main pada gawakan lu mangkat sempat 5 tahun yang tak mingkem ya montokin mau ora dadi nyongan lagi mangan dipotong bae ngono darani ngeplok mic nggih nggih jadi sing ngadang sing undang ya sing main suarane main gawakan lu mangkat ya alal pala
sing adem siapa yo main banget yakin. Nyong dadi kepengin mangkat karo kepengin deleng bocah. Seorangnya luwes dengan tindak jamaah. Sampeyan sajangka mlakune wong salat berjamaah di ngapura dosane. Duwe dosa napa mboten? Iya, kepengin dosane dilebur. Sering mlaku mengaring salat kue ngelebur dong. Semakin akeh jangkae semakin akeh di ngapura dosane. Allahumma. Berarti umahe kula eda karo masjid ngencing kula mubeng-mubeng disit. Men jangkae akeh lah. Pak Kiai nyuwun pirsa, wong kula umahe adoh. Lah kula nunggang motor, Gusti Allah tingganjar kepripun? Saben saubenge pentil. Jamangan jadi indah, sing ora kenal jadi kenal, sing kesepadu jadi rukun. Bapaknya tahu padu karo ibune tahu padu. Ya marine wong padu dijek jamangah. Ayo jamangah mbokek. Nang kene mbok apa ibu? Mbok, ayo jamangah mbokek. Ngono padu miku jamangah. Kepriye? Padu miki kon jamangah. Rung jamangah luhur siki. Rung kepriye? Arang. Urung. Arang. Ya rung siki yang kok ngasar. Nyembuh. Wong wadon nek nangis lah bisa ngomong aku begumun yakin. Ngarep nang ngasar jang jamang maning. Ayo jamang ngasar ibune. Kebak. Kepriye? Obek. Kepriye? Engko bae. Rung siki. Rung siki. Arang. Ya rung siki yang kok maghrib. Nyembuh. Ngarep nang maghrib takoni luhur ora jamangah, ngasar ora jamangah ya yo maghrib. Mbok wingi wis ngaji. Ngaji. Kenapa ora? Mandan. Sing ngaji wong ndi? Bumen. Ngendi? Bumen. Nerang napa? Jamangah. Ya yo jamangah. Iyalah. Wis kelem jamangah si mandan nesu tapi ora ana wong salat nesu. Imame maghrib kan mau nih. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Yakin mau nidiri rana wong salat nesu. Ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Ternyata wong salat ki dadi rukun. Jamangah dadi rukun. Assalamualaikum nyong sing salah nyong jeluk ngapura mbokek. Padu-padu. Salaman. Ya, Diambung. mau mambutun. Ternyata wong jamangah ya jadi indah jadi rukun. Gini apa nggih? Ya kayak rukun. Keton main kabeh. Gini apa nggih? Rukunnya sing main kayak rukun kayak kabeh kayak rukun bagus kayak tawon sewadah tawon bombok tawon pentil tawon kaplak tawon metu bulune tawon rung metu bulune tawon gede tawon cilik tawon sewadah Urung tuh mau nana tawon entup-entupan. dari dinek menungsa dong kalah karo tawon karo mertua ora akur anak orang kene mangkat wonge ya. Berarti kalah karo rukun karo bojo, rukun karo rukun karo tang, rukun karo bojo, siji tambah siji dadi Telu kan metu anake. rukun karo mertua, sing dadi mertua nyanding mantu mbok urung bener aja domong mona tangga. Nyong tau menangi mbene setengah bulan domong na tangga. Ya Allah, nyong de mantu sing sikis mak saking mededeg ya. Mantuku sing siki moni terus. Enak moni ora enak moni apa gemian beyungane ngidam perenjak kepiye. Dijaga rukune, rukun karo bojo, rukun karo rukun karo tang,
uli rukun karo tangga nggo ngadangi perkara telu sing ora bisa dewek. Apa kowe kudu karo tangga? Apa sih kowe? Mayu, mantu, mati. Kowe ora bisa dewek. Mayu ora ana wong gawe omahmu gak medun dewek. Mantu ora ana wong mantu dewekan. Mati ora ana mati ngusem dewek kaya tembukur. Ya butuh tangga nggo gotong ngedusi ya tangga kabeh ngene apa nggih? Rukun sing main kaya pamit tabon. Rukun sing bagus kaya tabon ajar pisan-pisan disogrok ngantup. Bang urip nang ngaring alam dunya nggo jaga kerukunan. Sekira awake diciwit lara ya jan nyiwit karo wong liya. Nggih napa nggih? Rika wong wadon ora nyiwiti tapi dong-dong nyengiti. Nek kondangan kaya wong wadon nek kondangan kan goro ping papat terus nyengiti baline. Sugeng yo ngene ki kering-keringan. Wong lemu di ngomong gering. Goroh ya. Wong anu lemu di ngomong gering kan goroh. Monggo kula aturi medang sapuntenipun monggo. Kula mawon boten damelan. Wong gawe werna merang di ngomong ora gawean. Ya goroh maning. Pangapurane yo nyong arbene nyong nangkane kur mangan-mangan tok. Wong mangan beloro mangan-mangan tok. Goroh terus wong wadon nek kondangan metune wis nyong jaduk ngapura. Ya pada tek ngapura nih. bene metu ngrasani Ya Allah yuk. Iwake cilik banget. wong wadon nek kondangan mingkem angel. Ketemu batir yang ngomong maning, Iya yakin. Ini ngirisi enduk kayak topi. disiger dikurupna jari kayak topi. Wis aduk ketemu batire, Kayak delang nyong kondangan 50.000 weli sari miloro. nek wong lanang kan mingkem, masalahe wong lanang kan lambene kesumpel udud. Itu jaga kerukunan aja nyiwiti wong angger awake diciwit lara ya aja nyiwit karo wong nggon jaga keruk tawon sing metu sekang wetenge tawon ke madu dadi tambah syifaul linnas dadi wong urip nggon jaga kerukunan sing metu sekang lesane sing ana gunane lan sing ana kaya tilik wong mriyang, ya nyangking, ya sume, yang gawa, ya donga. Ya Allah reka mriyang nyong bene krungu. Ya sing sabar, sing akeh istighfare karo selawatan yo. Kan nyong gawa gedang dipangan. Ya tilik, ya sume, ya nyangking, ya gawa, ya donga. Tilik wong mriyang malah ngantuk. Ya Allah, deneng reka gering temen. Kari balung karo kulit. Tanggaku wingi ki nyeri kala mati. Ya wong urip ora genah ning. Dadi omong saomong sing ana gunane lan sing ana man. Nggo jaga keruk. Fa au'a rabbuka ilan naqli anittakhidhi minal jibali buyutan wa minas syajari wa mimma ya'risun summa kuli min kulli samarat fasluki subula rabbiki dunulak yakhruju min butuniha syarabum mutalifun alwanuhu fihi sifaul linnas inna fi dzalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Gue ayatnya nek menungsa kon guyub rukun kaya tarot kaya tawon gue nang senen surat An-Nahl genah namaning tawon bubar emut-emut tawon terus bubar tawon ninggal bekas umah tawon jenengane apa wong kene ngarani ya kangsi kae kenang gombatik tawone lunga umahe ana gunane maksudnya kaya kiye wong urip kan ra urip terus calone mati cara tawon bubar bisa nek wis mati ninggal kebagusan sing kebagusane dikenang karo wong sing ngasi pada
Iya. Dasarnya wonge bagus, ahli ibadah, karo tangga apikan, sugih loman, matine yakin akeh sing nangisi. Ya Allah, barang Pak amat mati nyong kelangan Pak. Aku kerasa kelangan banget yuk. Ngarep Pak Ahmad ning gane wong apikan jeng. Jamang ngeyeruti nyong utang ya dewai. Malah mati golek gantine burung nemu ingkang. Nek wong bagus matine yakin akeh sing nangisi, tapi nek wong elek mati akeh sing seneng. Alhamdulillah barang kae mati pitiku aman. Wis to urip pisan agi gawe sejarah urip bisa nek wis mati sing diwaca apike aja ngantek diwaca eleke. Nggih napa nggih? Wong bagus tekan putu di ngertek-ngertekaken, tekan putu di ngertekaken. Aduh buat Sarah ini bener temen kayak kakine. Kakine gemen apikan gen besok kayak kakine ya. Tekan putu di ngertekaken. Nggih napa nggih? We wong barang bagus, urip ora pindho ping telu, nandur kebagusan, nggo gawe sejarah urip. Nggih napa nggih? Urip pisan nang dunya tan lami, lamun sira tinimbalan sowan ngarsaning pangeran nek urip pisan kabeh arep sowan karo Gusti. Besok sira gedhubung sebab anak lan bondo nira tanisa den gawa mati ngamung amalira sajaga. Menusa besok sing ngamak sing akeh mati nek wis mati kan dilandrat dietung ngamale sing akeh-akeh getun. Oh di getun ngamal soleh ora akeh kaken dosa kaken luput kakean maksiat. Iki pada ngaji moga-moga dadi ilmu sing manfaat semangat beramal soleh men ora get. Wong jenenge wong getun ya ketemu murid tapi nyong tambah nang wong getun ketemu ngarep wong meteng. Anu urung siap meteng maning sing lanang domai bae. Kaya kiye dadi maning. Kepriye? Dadi maning. Dapat dadi. Wong wis dadi ngomong. Lah kon ngapa kena? Ya diterusno. Sing marek kena getun, tebut. Sing marek kena getun telu sedekah ja. Ngilmu sing man. Dongane anak sing sol. Dan nyon jeneng kabeh di paden anak moga-moga sing soleh-solehah. Wong tua mati gelem untuk paden dongakna. Allahumma. Besok kang bisa ame tulungi muno kaki upadinen kang satunggu rino lan wengi aja leno. Rinten dalu ampun supe eling karo Gusti. Jam 1 bengi jagone keluruk gugah-gugah kon tahajud. Udkurullah endingo dikir karo Gusti. Jam pira miki? Jam 1 tangi porong. Porong tengah telu keluruk maning. Udkurullah. Piti kata ya keluruk. Udkurullah. Ana sing tahajud malah ana sing ngukur metu nguyuhi gedebong. Saya mbok ora mlebu omah nguyuhi mbok. Tahajud kuwi lamaran widadari, semakin akeh tahajude semakin akeh widadarine besok nang surga. Amin Allahumma. Wong lanang dari kampung wadon ora duwe widadari. Syarat wong wadon bakti karo sing lanang, besok sing lanang ketemune bagus ganteng nang surga, sing lanang bagus ganteng. Syarat sing lanang ibadah, dari kampung wadon manut. Ibu kepengin ketemu karo sing lanang nang surga? Ya dadi wong wadon sing manut karo wong, dadi wong wadon bekti karo wong, dadi wong wadon aja sembrana karo wong, manut ya. Ya sing perintah kiai ya mangkuk-mangkuk, sing perintah sing lanang disantelap. Perintah-perintah kayak kiai.
Wong lanang gede dhuwur kumise selengen disantelep sing wadon kumise alum. Madang yang ana ora madang yang ana kayak karo jangan kangkung. Bene beng ngeblok digetak maning. Ending bocah rumangan. Wong wadon galak biasanya sing lanang gering. Nggo santelapan. Yang orang ngarani bojone Rika Gering Rika anu galak kudu. Kayak bojone Rika Gering anu lahiran ketiga. Wis tengah papat luruk maning. Wis to, kepriye iki dadi wong wadon sing bakti karo wong. Dan sing dadi wong lanang ya sing eman karo wong. Wong wadon gaweane akeh ora keton, iya apa ora? Sing tangi dhisik biasane wong mesusi beras ya wong. Nyewoki anak ya bong, ngombai kelambi ya bong, nyuci piring ya bong, nyapu jogan ya bong, sore ngedusi anak mani ya bong, bapaknya bengi-bengi jalu gendong sing gendong ya bong. Wis tau sing lanang sing iman karo sing wadon sing bekti karo wong. Ya wis. Hunna libasul lakum wa antum libasul lahun. Ya, mau jam pira jagone keluruk mau kepindo? Tengah jam 3, tengah 4 keluruk maning. Sing tangi kaki-kaki saruke nglinding pesing adan. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Jam ngomong 12 silang 10. Moga-moga mangke langgar masjid wis bagus ya sing jambangan dan ditambah akeh. Salat subuh berjamaah pada karo ngibadah sewengi. Allahumma. Salat ngisa berjamaah pada karo separon wengi. Berarti Gusti Allah ganjar kabulane sesuai karo rekasane. Jamaah jadi indah, indah jamaah digambarkan kayak apa miki? Kayak apa? Kayak tawon. Bun, salajengipun hasil wong jamaah 178 tahun 45 17 berarti 17 rek dilakoni sing temenan untuk mensyukuri kemerdekaan 17 Ag wis bebas dekang belenggu penjajah ngibadah wis tenang dawe Gusti Allah kon pada syukur 17 Ramadan nuzulul Qur ya 17 telu jangan kita lupakan 178 ke donga bolu di Rabbi firli warhamni wajiburni warfa'ni warzukni wahdini wa ngafini wa donga bolu diwaca sembahyang aja pada kesusu sembahyang cepetan korupsi donga sami Allahu Akbar ngadeg gurung jengking assalamualaikum warahmatullahi ya wiridan Allahumma salam tekan rampung kesusu selalu karep ngarit Allahumma lantas jalan nggih ya wiridan 178 tahun 45 papat karo 5 jumlahe sanga hasile wong salat 17 rekang adong awedu diwaca hasile bisa ngrekso maksiat bolongan sanga ayo diitung bolongan sanga talingan kuping bolongane meripat bolongane irung bolongane lesan bolongane dipun jumlah pinten pira pitu lan nyom iki ngomong pira sing lorong kok bengi golete karo bapake ngaji apa ibune bolongan ngaji apa bolongan bolongane pira kiyaine ngomongna bolongane sanga lha mau nang podium ditung pira ngene pitu sing loro ya ayo goleti sing pitu nang dhuwur sing loro nang ngisor sing sapa wonge kepengin slamet dunya akhirate jaganan maksiat bolongan sanga terutama bolongan loro bolongan kiye karo bolongan kiye
Apa maning wong wadon dijaga sing temenan, bolongan ngisor, wong wadon kaya gelas, nek wis tugel ora kena dilas. Gitu dijaga. Nyong menangi wong wadon ngetrapel kaya rangsel. Dadi bojone urung ngetrapel kaya rangsel, tanggane banget ngomong, "Pernaya anak reka karo sapa yuk?" "Ya anu karo pacare wong anakku nu mandan gaul." "Arep isep kapan?" "Ya ngasuk bar sura." Sawal dul kaidah besar sura, sapar mbene dadi penganten, ngetrapel 5 bulan, bar dadi penganten 3 bulan tanggane pada ngomong, "Yang ngono rik kan deputu genjah 3 bulan melekeh." Kenek wong radep ngisin dadine ngisin-isinaken. Paham ora? Iya dijaga nih bolongan ngingsor. Pun hasilnya wong salat bisa ngerekso maksiat bolongan sanga. Pun kembali datang menungso arab barokah ayat kalau wau wajalani mubarakan aina ma kuntu wa ausoni bisolati wa zakati ma dumtu ayang. Bae Quran sing maca diganjar, sing ngrungokaken yo diganjaran. Allahumma bacaan termulia, bacaan termulia nang aring alam dunia bacaan Al-Qur'an. Sing ngrungokaken ya diganjar, sing ngrungokaken ya diganjar, sing maca ya di we Quran. Diwaca wengi ya luwes, diwaca awan ya pantes. Nang gone wong kesripan kematian diwacaken Al-Qur'an ya luwes pantes. Nggih napa nggih? Mbok nang kene tahlilan. Ana yasinan. Kue diterusakan sing urung pada yasinan ndang pada melu yasinan mbok seleb diyasinaken. Yasin iku surat Yasin, nek diwaca jenenge yasinan. Wong Jawa senengane nambah an. Tahlil nek urung diwaca, nek diwaca jenenge Yasin, nek urung diwaca nek jenenge iya kathok, nek urung dinggo, nek dinggo jenengane nggih. Quran diwaca luwes. Di lagu dirungokeun nang kepenak. Nggih napa nggih? Yang pancen sorane luwes. Di lagu ya kepenak, lagu dolanan, di lagu cara Quran ya sae. Kuntul dibalang nguk-nguk ditubruk maburo. Iya, kuntul dibalang nguk-nguk ditubruk maburo. Wingi nyong ngaji nang kana ibu-ibu, alo wong anu mabur alo. Ya, ternyata di dalam pelajaran sholat we akeh banget pelajarane. Gerak-gerik lakon dalam sholat mempunyai makna sendiri-sendiri. Contoh, sholat ngadeg jejeg, jejeging sholat maknane tanggung jawab. Mula dadi wong lanang jarane jaler tanggung jawab, jaler aja kelelar. Diarani wong lanang de bojo suami siap une usaha ane akan memenuhi ini istri. Suami siap usaha akan memenuhi istri. Dadi wong lanang wis de bojo ajangan tekan penyakit bakmi. Bakmi singkatan bebean, aras-arasen, keset, males, isinan, pol-pole dadi bakul petek, petekang, petekong. Mundak kemaning dadi tukang las, mundak kemaning dadi tukang pringas. Mundak dadi bola sing tanggung ngadeg jejeg manane tanggung jawab. Lari kabong wadon mesti tanggung jawab karo wong lanang ya sing gede matur nuwune duwe duit akeh alhamdulillah. Satetik moga-moga cuk urungan asing sam langka. Di bae wong wadon dhewe duit matur nuwun. Anak kondangan bar corona li ngomong be bola balik. Dina ki anak kondangan teluk. Batire pada mangkat kondangan duit. Nyo ke duit mbok arep mangkat kondangan ke duit. Sene ya kurang wong tahun buri mantu ketitipan. Nyo maning. Lah sene lah mandan. Ndi ben wong wadon di duit matur nuwun. Apa maning di ngomong matur nuwun ya Pak, matur nuwun
yang siap. Tanggung jawab jaler estri es anyes tri telu. Dadi wong wadon sing bisa gawe anyes atine wong telu. Gawe anyes atine bapak, gawe anyes atine awak, gawe anyes atine anak. Karo bapak li ngomong sing apik, Bu. Jenenge wong wadon estri. Nun sewu, Pak. Iya. Ajeng dahar seniki napa mangke, Pak? Kok Ajeng kula derekaken napa mboten? lha kowe madhong burung. Dereng, tapi pun icipi 3 ngirus. Monggo lah, monggo. Anu bapak badhe ngenjeng napa? Apa bae? Iki komplit. Apa sih? Ngonten teh, kopi lan susu. Ya sok yo ngopi ngaman dong ngeteng kombenge lho kare. Ijine wonten gawe nyes karo bapak, esuk enteng kabeh. Ngapunten, Pak. Ngapa? Dinten wingi komplit. Dina kiye? Namung pas-pasan. Apa? Asom lincolan uceng. Monggo. Ana sing kaya kowe kene. Iyalah, moga-moga kaya kowe. Amin Allahumma. Iya. Gawe anyes karo bapak, gawe anyes karo awak. Heeh, dhewe duit akeh matur nuwun. Ngeten niku nembe. Bu. Bu. Gawe anyes karo anak. Dadi wong wadon aja gampang nyentaki anak. Wong bocah disengi kondangan, njaluke warna-warna, bocah lanang njaluke mobil. Ora gelem bandine kurang dituku kena. Akhirnya regane 50.000 tuku bae. Tekan mau mobile jagongi ya pinter bocahe. Rodane topol kabeh, mobile pesrok nyong tek ngomong karo Rika, kesuh ora? Wong kesuh ngomongnya sae napa mboten? Wis mesti mendelik ngeden. Bapak kene bola dhewe Jakarta apa bareng balik kaya kowe dirembuk. Rika nesu karo anak pisan rugi patang perkara. Siji, duitnya bakal bali. Ping pindho, mobilnya bakal dadi. Ping telu, bocahnya keweden. Ping papat wong nesu imane ilang. Ngomong sing luwes. Aduh, bocah pinter bisa gawe. Terapna maning. Sing buri. Pengasek bisa gawe mobil. Dadi donga. Wong batire menek melu menek digetak. Aja penekan. Lu ngomong be ngagete kaya kuwi anake yo ngebuk. Ngomong sing aso. Aduh, bocah pinter menek mang dhuwur maning. Mang dhuwur. Nek kana ibune, nek ranan ibune jemen. Wong kaya kowe ben njaluk diwarai lek kae wonge kae. Itu salat ngejeg-jeg salat maknane tanggung jawab. Ya ayyuhalladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum naro. Jejeg salat tanggung jawab. Wong salat telu dilakoni telu, loro dilakoni loro, patang rakaat dilakoni papat, ora ana wong korupsi salat. Sembayang lah patang rakaat lah kata ora ana wong be loro bae. Salat melatih kejud. Wong angger jujur nang utek ya kepenak, nang ati ya kepenak. Nek wong wis ora jujur ing sine padu karo reang. Sing lanang ndek utang, ora ngomong karo sing dilala sing lanang lunga, sing ditagih sing wadon ora ngerti nek sing lanang duwe. Sing lanang bali ya dilabrak, wong wadon nangis bisa ngomong. Maning tulen mong. Nyong sing iya bola balik ditagih terus. Nyong sesi gaya-gaya mati garing. Mereka mengenang gak apa-apa pendel borak. Apa maning hotel. Mereka mengenakan kur gak mau dalandel. Sini wong ora jujur. Ora jujur yakin ngono padu karo reang. Setengah saking sifat jujur, emut-emut, setengah saking sifat jujur rebutan salah. Rebutan. Wong nek rebutan salah dadi bener. Tapi nek wong rebutan bener ora ketemu benere. Nggih, wong rebutan bener nggih. Lanang wadon nang omah rebutan bener.
Rika mikir ngomong. Lah sing ngomong bae kowe ngerani nyong. Lah sing disiti ngomong Rika moni. Lah sing ngomong mau bae kowe ngerani. Alah Rika moni bae moni. Ya ora ketemu bener, wong rebutan bener. Tapi nek rebutan salah ora kesuwen. Sing salah nyong Pak. Bapak kajemen delik nyong bedhe. Kanjeng Nabi ki rebutan salah. Kondur ke masjid, Kanjeng Nabi kewengen. Kanjeng Nabi ngerti sing estri sampun sare. Kanjeng Nabi mboten gedor pintu mboten. Kanjeng Nabi gelar sajadah nang jaba mapan sare. Ingkang estri bungutangi buka pintu, Kanjeng Nabi sare nang jabi langsung rebutan salah. Kanjeng Nabi kula sing salah. Ra sing salah nyong. Mboten kula ketilem. Ra sing salah aku. Mboten kula ketilem Jeng Nabi. Sing salah nyong. Mboten lah kula sing ketilem kula sing salah. Ora sing salah aku. Kula sing salah. Kanjeng Nabi rebutan salah, tapi tekan umatnya pada rebutan apa? Lah gue ngaku pengajian kewengen listrik mati aduh tangga dasarnya kecing ana medhi. Oh si aduh tulung-tulung. Kak. Bapak kapan ya? Iya ya budeg. Agi turu darani budeg buka lamai gerget turu kaya batang. Darani batang darani budeg barang burung kari butuh. Sing wadon mapan turu rusi demerem sing lanang takon karo jinjit. Bokek apa bocah wis pada turu. Bapak ker ngapa? Bapak ker nindi batang budeg. Jenengane wong urip kur nganggo karepe bener Pun salat ngadeg jejeg terus salat apa miki? Telu dilakoni telu loro dilakoni loro maknane melatih juran wong salat rukuk temungkul gambarna sopan santune dinggo wong urip nang dipapan arep dirgani karo ngewong dirasa tata sopan. Bu jenengan kemarin anak sopan santun rikan nyontoni basa karo bapake secara tidak langsung ibu basa karo bapak niki nyontoni anak. Pak Rika tahu dibasani ibune? Ae ora. Domongnya kaya bana sing baweli. Lah basa-basan gua padu malah angel. Itu sopan santun. Wong urip nang di papan sing duwe tata krama. Wong urip nek ora sopan santun bisa darani dumong. Orang andel tak tuduhna. Wis ngerti-ngerti anak kaki-kaki mlakune jamange berkasa tekenan. Nah bocah nom rambutnya pinokan katoke bedah nunggang kenal pote bobokan rang sandinge kakine digas kakine jimprak kepengkok. Hai jane ndoge sapa min diarani nopo ndog lamun gelem netes wis tau urip nang ndi papan sing duwe tata sopan santun niki penting saking mbae penting. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ja'alani mubarakan aina ma kuntu wa awsani bisolati wa zakati ma dumtu hayya. Wong urip arep barokah siji salate ping pindho zakat infak sedekah awean loman nyahnyoh bahasa Cinane cangcung. Napa bahasa apa? Cina cang. Wong loman edek karo Gusti. Wong loman edek karo menung. Wong loman edek karo suwer. Ado karo nerang.
Wong bakhil ado karo Gusti, ado karo suwer, ado karo menung, cedhek karo nerang. Wong loman tangane meg, wong bakhil tangane geg. Lah bayi mbiyen lagi cilik tangane gegem apa megar? Gegem. Dadi nek wis tuwa gegem bae berarti gawan. Bayi kaplak. Dong kadang-kadang ora terus, kadang-kadang suarga karo ketek larang ketek. Anu temenan. Estu. Heeh, bocah arep pada study tour mengaring Jogja, Ragunan mocak Jogja. Bok. Kepriye? Masuk study tour. Study tour mengendi? Jogja. Bayar pira? Ya 400. Sekarang sangune apa urung? Ya urung. Yang suka ngomong bapak kayak. Mangkat gawa duit 500. Balik. Nang Jogja ndeleng apa? Ya nang binatang ya pernah. Ana apa? Ya nang ketek bireng. Bayar pira ndeleng ketek? Yang 30.000. Deleng ketek bayar 30. Ya. Rika mangkat Jumatan, anak kotak libat, duit anang nangsak anak atusan ribu, anak 50.000, anak puluhan ribu, anak 5.000-an, anak 1.000-an, anak 500-an, sing dilebokaken sing dijal. Jan. Rika ngaku dewek yakin. Berarti suarga karo ketek larang. Wis to. Saiki dirubah, bisa larang suarga. Lan wong loman cedhek karo Gusti, dongane mustajab. Allahumma. Ki nyong tak cerita, wong loman dongane mustajab. Kian nampung kepengin mangkat kaji. Penggaweane tukang sol sepatu kepengin mangkat haji. Tukang sol sepatu lanjenan bisa membayangkan kadang hasil ya kadang ora. Biyunge Kepriye Pak? yang kepengen mangkat kaji. Wong jenengane wong mangkat kaji syaratnya ya ora setitik. Wong tika tukang suka sol sepatu kepengin mangkat kaji. Ora cocok apa? Ya cocok bae nyong ya ndongaken. Nek kana kasine ya alhamdulillah nek ora nane aku sol-solan. Ya wis nyawar mangkat. Yang hati-hati bismillah. Akhirnya mangkat dadi tukang sol sepatu. Ditemeni akhirnya duit 20 juta ditabung berpuluh-puluh tahun, disimpen, ditabung, dicelengi, disimpen, dibuka akhirnya duit 20 juta. Biyunge Kepriye Pak? nyong ketone kelakon daftar kaji. Apa wis sulit duit? Ya wis. Pira Pak? Ya 20 juta. Apa daftar kaji? Ya iya dong nyong kepengen ket mbiyen. Apa sih dan daftar Pak lah? Ya sidel nang apa sih? Apa sih dan daftar lah? Ya sidel nang apa sih? Nyong meteng. Lah apa wong meteng alang-alange wong daftar kaji. Ya ora tapi jenengan genang Mekah nyong ngidam kepriye? Lah pokoknya wis milih nyidam. Mupis Lah ke jam 10 wengi njaluk apa? ngidam bakso. Apa? Bakso? Apa pentole bae? Ya emang wong kowe wis marem kan. Ya wis ayo. Akhirnya bengi-bengi terus goleki wong dodol bakso. Ge, sian wong dodol bakso jare mau penjeluk bakso. Mau kepengin tapi siki wis ora. Kowe ngleweh apa? Ya ora glombe wong sing njaluk bayine. Lah guys jam 11 wengi njaluk apa? Njaluk ibak. Apa? Ibak Ibak sing kaya apa? sing lagi digoreng. Lah wong jam 11 wengi apa wong goreng ibak? Ya ana wong irungku ben ngerti mambu. Akhirnya bengi-bengi terus goleki wong goreng ibak. Dilalah nemu Nini Randa anaknya telu seminggu urung madang ume bilik gedek
pring pada bolong. Zaman kuna kae. Anak-anak kayak gue pring gedek pada bolong randa anake seminggu urung aging goreng ibak barang ibaknya nang erok-erok wis hintas kan keton kang jaba wong pring pada bolong salam sing nyekel duit 20 juta sing arep makat haji karo sing wadon nyidam salam assalamualaikum Waalaikumsalam monggo monggo sinten nggih dalun-dalun ulo lha sinten monggo mlebet monggo niku lawange mawon mboten dipun cangkol monggo akhirnya melebet niki ngaten niki Bu kepripun niki bojone kula kan nyidam napa ulam sing panjenengan goreng oh nek ulam niki jenengan haram teng kula halal lho deneng kula kan randa sing kula teranana lenjang-enjang bau kula mlaku-mlaku nang paring kali nemu batang pitik oh berarti sing digoreng batrang nggih pun daripada anake kula telu mati nggih kula gorengaken pitik batang nang jenengan nggih haram teng kula nggih halal wong terpaksa akhirnya sing wadon ngomong Pak dia nyong wis ora kepengin batang kon kepengin apike bapak kajen daftar kaji ya terus duitnya sedekah kena bae karo sapa karo Nini Randa ya dewek sih dewek kasih anak sing dipangan ya si anak sing go mangan lah kae Nini Randa anak sing go mangan sing dipangan ora paham ora sih iya paham akhirnya duit 8 juta ora sih nggo daftar gosot nyong tak takon karo Rika awe meng-wong biasa mangan karo awe meng-wong ra tau mangan matur nuwune gede ndik ya gede sing ora tau mangan awe meng-wong biasa mangan pisan tok 5 matur nuwun ya matur nuwun nyong dewae nyong anu bene mang tapi nek ora tau mangan matur nuwune bola-bali matur nuwun yo Rika moga-moga wet urip matur nuwun Rika moga-moga sehat yo matur nuwun Rika moga-moga barokah matur nuwun wis pokoke dongane akeh banget akhirnya orang siden daftar kaji wong duitnya wis nggo ya tahun itu pun terjadi musim haji sing haji waktu itu wong 600.000 waktu itu wong 600.000 niku wonten setunggalipun kiai ingkang ahli makrifat waskito nanggon wukufan ngarofah kiai niku pirsa malaikat kali sampai kerembugan malaikat kali rembugan yang ngaten iki sing haji piro 600.000 ana sing mabrur para hajine ora wong 600.000 hajine ora ana sing mabrur tapi ana dongane wong siji sing ahli sedekah kae nulung wong ngelek wong kencoten kae ditulung merga bunga kae wong siji dongane mustajab 600.000 mabrur kabeh kenek wong sedekah dongane mustajab moga-moga uli pada sodako uli pada infak anane santunan karo bocah yatim jenengan duwe hajat kasembadan dongane Allahumma Allahumma ya niki pun niki genah wa barram biwalidati walam yajalni jabbaran sing nomor 3 nyong mau kon ngomong wong urip barokah resep papat siji salate ping pindho zakat infak sedekah ping telune gawe becik karo wong tua gawe bagus karo wong tua aja sembrana karo wong iya wong tua pamani wong wadon perjuangane pol-polan meteng sebulan banyak Pak iya banyak Bang apa ya sih munyel-munyel apa tadi katone iya nyong manten celeh biring Pak iya mana lah ngene ngendi ngene sekeli kepriye keduten 4 bulan gini apa nggih 7 bulan kebak
Keba bahasa Arab kabun. Kabun artinya jungkir. Bayi 7 bulan jungkir mengisor sirahe nang sanding dalan. Pak, Priye? ndangkol. Priye? Ndangkol. Ndangkol. Iya, Ngendi? ngisor. Apa babaran? Atone iya lah. Mburi kepriye? Kemeranyas. Lakon ngapa? Yang ana marani badukun. Yang kok udan. Ngunya selek lahir. Ya lahir kok jenenge kerod. Anu dilapit tok sih. Ini dukun teka. Ya gini nyritakaken rekasane wong tua. Karepe dadi wong urip aja sembrana karo wong babarna. Nini dukun teka. Ya bapak Siti wong bojomu arep babaran. Layak ke baskom di lumana kabeh. Ya wis tok luwan nambah. Kukusan Angel silite lancip. diganjel. Wis tok ganjel Mbah. Lahir apa urung? Ya urung lawang slegreng dilengani men lunyu. Arep babaran kon nglengani lawang. Bisa nglengani Mbah. Lahir apa urung? Pisan maning mbok ana katrokan dudari. Bayi lahir sing rekasa sapa? Ya wong. Iya wong wadon wong tua bayi lahir. Wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna syai'an wa ja'ala lakumus sam'a wal absara wal afida la'allakum tazkurun. Nyong jenan kabeh ditokaken kanggo garbanipun ibu. Orang ngerti apa-apa menting isine jagat sampurnane Gusti Allah gawe talingan, gawe netra, gawe ati, nggo ngapan la'allakum tazkurun supaya dadi manusa sing gede syukure karo Gusti. Iki kan dadi wong wadon sing gede syukure di bojo, bojone dhuwur alhamdulillah. Iya, bojo dhuwur mangfangate gede, akeh berkat ora kepangan memem sekan payon. Sila nang dhuwur sing wadon dep cilik petukal kaya bekel. Ya namang fangate sisire tiba menglongan merobol ora kejedot. Bojone lemu ya disyukuri waya adem kenanggo kasuran. Kasur semisal ngentut bas. Sampai mandi lala bojone gering ya nah hikmahe ngirit bahan. Donge 4 meter 2 meter wis cukup. Sampai mandi lala bojone dempis. Insyaallah awet urip asale metune angin itir-itir. Sama mandi lala bojone dengklang ya disyukuri nang pasar kepenak digoleti lah kasing jumbul-jumbul. Nangge pokoke sing gede syukure dadi wong urip. Bu. Bayi lahir suci. Bayi lahir urung duwe do. Mulane wong ra dosa nyenengi, Kanjeng Nabi ra dosa nyenengi. Bayi lahir rung dosa, sapa-sapa seneng ngambung, ninine yang ngambung, kakine yang ngambung, diemban nguyuh bedi alam. Alhamdulillah ngirim tegean. Bayi si suci urung ana untune guyu luwes. Beda kaki-kaki dosane akeh untune ompong. Guyu pitik ya lunga. Bayi suci baru belis rung isa ngomong nangis sing paham ibune. Pak jenengan metu ke bayi kawit marip nangis terus. Mereka metu budak. Sing lanang metu wuda mondel-mondel ngubengi omah pitik pada trek. Ibune keliwat li ngomong kan metu wudu malah budak. Ya Allah. Bayi meriang 3 bulan 4 bulan umbelen urung bisa gua ngumbel diserot dicucup nang ibune. Apa wis tumon anak-anak nyeroti umbele biyung. Mula ora bisa balas jasane dadi wong urip dadi anak aja sembrana karo wong. Men uripe barok
sing temenan karo wong tua. Nek kasih urip de wong tuane dibekteni dikirim kulhu sekul karo tahu. Te duit dikirim kulhu sekul tahu karo. Nek wis mati dikirim kulhu Allahu ahad. Ke bekti karo wong tua. Walam yaj'alni jabbaron saqiya. Sing nomor 4 wong urip arep barokah aja som nyawa silian banda titipan sewektu-wektu arep dijiot sing nyili sewektu-wektu arep dijiot sing nggih napa nggih nitip. Iya urip ora kena sombong. Kayak mau arti sholat dalam hal sujud menungsa nek ngadeg sirahe nang dhuwur, jagong sirahe sinang dhuwur, tapi nek lagi sujud sirahe nang ndi ngambung lem, tangane yenang, dengkule yenang, sing dipansal ya emut wong anu arep mlebu mengjero. Artine wong sujud ngemutaken nek awake calon lemah, artine wong urip ora kena som. Iya, menungsa arep barokah siji salate sing temen, ping pindhone diwehi rejeki sing geleming pangsonto kejakate, karo wong tua aja sembrana, sing nomor 4 aja sombong. Allahumma amin. Mekatan ingkang kula aturaken mugi-mugi wonten manfaatipun dalam rangka muhasabah kita tahun ke depan lebih sae lan lebih bagus daripada tahun kemarin. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Langsung donga ya Mbak. Nggih. Ngapunten nggih Mbah Yai. Langsung donga nggih. Nggih. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Sayyidil awwalina wal akhirina wa sallim radhiyallahu tabaraka li sahabati Rasulillahi ajmain. Walhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan yuafi ni'amah wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa 'azimi sultanik. Allahumma ighfir lana dzunubana wa khotoyana kullaha. Allahumma ighfir lana dzunubana wa li walidina wa li masyayikhina wa li jami'il muslimin. Allahumma tawil ngumurana wa sahih ajzadana wa nabbir qulubana wa ahsin a'malana wa yasir umurana wa sabbit imanana faqti jami'a hajatina min hawaiji dunya wa hajati akhirah. Allahumma sallimna ya Allah, sallimil muslimin min kulli afati dunya wa adzabil akhirah wa min fitnatihima wa qabihatihima wa baliyatihima innaka ala kulli syai'in qadir. Ikhtim lana ya Allah bi khatimati sangadah wa bi husnil khatimah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdalah bareng-bareng alhamdulillahi rabbil alamin. Wal 'afwu minkum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.